Hati-hati lur, iki anak ODGJ merajalela, anak ODGJ bertebaran. Iki nang grobokan Jawa Tengah iki anak nenek-nenek wi kena parang, disabet parange ODGJ. Mula hati-hati yen ngerti wong sing gak dikenal apa sing ketoke ODGJ. Diawasi tenan, nek perlu nek wedi nek senjata tajam ya wis ndang mlebu omah. Wis rasa dibeda, rasa dicedhaki. Soalnya yen senjata tajam medeni. Kok nek kowe ra iso mengendalikan malah kenaan bahaya. Ini kejadian nang Grobogan Jawa Tengah. Nenek-nenek kesabut parange ODGJ. Pelajaran kanggo aku kowe kabeh sing hati-hati, terutama sing di anak cilik ya toh, hati-hati pokoknya karo sing duwe mbah-mbah kuwi toh, nenek-nenek kuwi diawasi tenan.